Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang para siswa. Sugeng siang, Kados pundi pawartosipun? Sami sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Sinaosa tesi pandemi, Ibu mboten bosen-bosen ngelingaken para siswa supados matuhi protokoler kesehatan. Inggih menika ngangge masker, wisuh ngangge sabun, ngedohi kerumunan, jaga jarak lan mirangi mobilitas. Senajan daring, para siswa ugi kudu tetap semangat. Ampun ngantos nglokro anggenipun sinau. Saderenge pasinaon diwiwiti, monggo pun pandegani ndedonga rumiyin. Monggo Mbak Pramesti. Saderenge pasinaon diwiwiti, monggo ndedonga sesarengan. Ndedonga kawiwitan. Cekap. Mugi kanthi ndedonga kala wau pasinaon dinten menika saged kaleksanan kanthi lancar lan menapa ingkang Ibu andharaken saged pun pahami para siswa sedaya. Ibu presensi rumiyin nggih. Dinten menika sinten ingkang boten mlebet meet? Nihil, Bu. Saya, Bu. Sedaya, Bu. Alhamdulillah mlebet sedaya. Minggu kepengker sampun nyinaoni materi napa nggih? Wonten ingkang tesi kelingan? Novel, Bu. Nggih, novel. Bu. Nggih, leres novel. Wonten pitakenan boten babagan materi novel? Sampun paham, Bu. Nggih, menawi sampun paham, dinten menika kita mlebet materi enggal. Niki Ibu share video rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang dahat kinurmatan, dumateng Bapak Ibu Dwija ingkang dahat sinudarsono, saha para kanca ingkang kawula tresnani. Puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring rahmat saha hidayahipun saengga kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing papan menika kanthi boten manggihi alatan setunggal punapa. Para rawuh ingkang minulya, ingkang jangan menika kula badhe ngandharaken babagan bebayanipun rokok kangge kasarasan. Rokok menika ngandhut zat kimia ingkang saged mbebayani tiyang ingkang rokok lan tiyang sakering kananipun nebul rokok. Menapa malih ing rokok menika ngandhut unsur nikotin. Menawi nikotin kasebat ngendhep ing ginjel saged njalari sakit kanker. Monggo kita sedaya sami nyalinaken dhateng tiyang ing sakering kananipun supados mirangi rokok. Mliginipun dhateng kaniman ingkang gampil nampi marusaking lingkungan. Mugi-mugi kita minangka generasi muda saged nuwuhaken raos kangge njagi kasarasan badan lumantar mirangi konsumsi rokok. Para rawuh sedaya ingkang tansah kinurmatan, cekap semanten atur kawula menawi wonten kiraning tata krama lan jaring supusita kawula nyuwun agunging samudra pangaksami. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun nyemak nggih, sampun mirengaken nggih. Sampun, Bu. Nggih, wonten ing video wau, Bu Guru niku saweg nindakaken napa nggih, Mbak? Ngendikan. Ngaturaken informasi. Pidato iya sesorah leres. Nggih, materi dinten menika ingkang badhe dipun sinaoni inggih menika babagan sesorah. Mangke diajak para siswa saged ngidentifikasi struktur teks sesorah, pokok-pokok isi teks sesorah lan saged nyerat teks sesorah. Nah, saking video wau napa wonten ingkang badhe dipun tangletaken? Kula Bu Listiana. Nggih, Mbak Listiana. Sesorah niku napa nggih, Bu? Ya, para siswa ana sing arep mangsuli? Kula Bu Iranovita. Nggih.
Sesorah yaiku ngendika ing sangarepe wong akeh. Nggih, Mbak Ira. Lajeng wonten malih? Kula Bu Mbak Jihan. Sesorah yaiku ngandharaken gagasan utawa informasi ing sangarepe wong akeh. Nggih, lajeng kinten-kinten Bu Guru wau nalika seseorang nggadahi ancas utawi tujuan apa mboten nggih? Tujuane paring informasi babagan bahayane rokok, Bu. Nggih, pinter. Napa malih Mbak Yuni? Ngajak supaya ngirangi rokok, Bu. Nggih, leres. Coba dieling-eling saka ngarep mau apa bae sing wis diandharaken Bu Guru saka pertama. Salam Setelah pembuka. pembuka, sapa aruh, atur pakor makan, penjelasan kandungan rokok, bahaya rokok, cakupan boten rokok, atur pangapunten, salam penutup. Nggih, cobi niki Bu Guru tak share screen rumiyin materine ya. Mau ana sing takon pengertian sesorah ki apa. Nah, iki arep disinaoni bareng-bareng. Sesorah ya kue medhar sabda utawa micara kang medharaken gagasan panemu lumantar lesan ing sangarepe wong akeh. Bener mau ya. Nika wonten ing buku paket penulisipun Lucia Yuyun Dian Susanti. Lajeng sesorah yaiku nglairaken ide utawi gagasan ing sangarepe wong akeh. Tujuan sesorah niku wonten atur pambagya, atur kabar utawi pawartos, atur panglipur lan pangajak. Salajengipun sesorah mau sing terakhir ana pambuka, ana isi, ana panutup. Pambuka mau ana atur pakurmatan lan puji syukur. Salam pambuka atur pakurmatan lan puji syukur. Isinipun menika ngemot wigatining sesorah. Penutup niku wonten pangarep-arep lan dipungkasi ngaturaken atur pangapunten saha salam panutup. Nah, mangke ingkang terakhir diajak para siswa bisa nulis sesorah. Carane pripun? Carane sing pertama nentukaken temane sesorah. Bar nentukaken tema, lajeng nentukaken tujuane. Tujuane niku arep supaya pendengar pamirsa niku kados pundi. Lajeng ingkang nomor 3 ngempalaken bahan. Digoleki bahan supayane luwih bisa ngeyakinaken pamirsa. Salajengipun gawe cengkorongan lan terakhir saka cengkorongan mau digawe sesorah. Dugi mriki wonten pitakenan apa dereng? Dereng, Bu. Dereng. Nah, nek urung ana pitakenan, saiki para siswa tak bagi dadi 3 kelompok. Monggo mangke sami diskusi wonten grup WA. Lajeng LKPD-nipun sampun Ibu kirim wonten ing grup WA ugi lan Google Classroom, monggo pun bika. Mangke diskusinipun Ibu pantau saking mriki. Wonten ing Google Classroom, sakmangke para siswa saged ningali wonten ing materi sesorah. Ing mriki, para siswa saged ngunduh video sesorah ingkang kala wau sampun dipun pirengaken. Lajeng wonten materi PPT sesorah ingkang sampun dipun convert wonten ing PDF. Lan ugi wonten LKPD individu saha LKPD kelompokipun. Menika Ibu Bika LKPD kelompok rumiyin. Ampun kesupen serat nama kelompokipun, lajeng pun waos petunjukipun. Kelompok setunggal, nggih niki pun kawiwitan. Ya wis aktif ya. Kelompok kali. Nggih, monggo. Disampun kawiwitan. Kelompok 3 ugi sampun mulai diskusi. Mangke dipun siapaken ugi kagem presentasi. Sampun rampung napa dereng? Sampun, Bu. Nah, nek wis
Iki Bu Guru arep cek nang LKPD kelompok. Iya, wis do pinter-pinter iki. Niki sampun lebet kelompok setunggal. Kelompok kali ugi sampun. Ini kelompok 3, lajeng niki kelompok kali sampun. Nggih. Ingkang badhe presentasi rumiyin. Kelompok pinten? Kula Bu, kelompok setunggal. Oke, kelompok setunggal ya. Iki garapanmu tak buka. Monggo dikenalaken riyin anggota kelompokipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Farah Alfiani saking kelompok setunggal. Kula Pramesti Dwistika saking kelompok setunggal. Niki hasil diskusi saking kelompok setunggal. Setunggal, pembuka atau purwaka sesorah. Saking kelompok kali utawi kelompok 3, monggo sami menapa wonten ingkang beda napa badhe nambah napa badhe nyanggah. Kula Bu saking kelompok kali. Nggih, saking kelompok kali kados pundi, Mbak? Jawaban kelompok kula benten Bu, nomor kali kalian 3. Nggih. Kalau dengan punika dumugi poin C. Lajeng saking kanthi nindakake tata cara menika dumugi wassalamualaikum lebet bagian penutup. Kelompok 3 kados pundi? Jawaban kelompok 3 sami Bu kalian kelompok setunggal. Nah, seniki cobi dipirsani malih struktur sesorah menika menapa kemawon? Pembuka, isi lan penutup. Nggih, pambuka, isi lan panutup. Nah, pambuka menika wonten apa mawon, Mbak? Salam pambuka, atur kakurmatan lan atur puji. Menawi isi menika njlentrehaken menapa ne? Isi niku babagan wigatine sesorah. Nggih, babagan wigatine sesorah. Lajeng penutup niku wonten napa mawon, Mbak Tuti? Pangarep-arep atur pangapunten lan salam panutup Bu. Nggih, pangarep-arep mau ingkang pundi? Ingkang kanthi nindakaken tata cara kasebut mugi-mugi saged minangka salah satunggaling pambudidaya kangge nepi serta ngusadani laré ingkang kenging narkoba. Nggih. Nek pangarep-arep niku biasane kuncine wonten tembung mugi-mugi. Pangarep-arep niku sami kalian harapan. Dan lajeng bagian penutup menika sak sampunipun pangarep-arep wonten napa wau atur pangapunten ya. Atur pangapunten niku ingkang pundi, Mbak? Sakatahin atur ulang lenggana kata kekirangan. Lamilah sedaya kekirangan kalawau nyuwun pangapunten. Nggih, menika nyuwun pangapunten utawi atur pangapunten. Lajeng ingkang pungkasan menika menapa? Salam panutup Bu. Nggih, ingkang pungkasan menika leres salam panutup. Nah, saiki Bu Guru pengen ngertos para siswa sampun paham napa dereng ingkang dipun sinaoni kala wau. Sakmenika para siswa nggarap LKPD mandiri rumiyin wonten ing Google Classroom. Linkipun sampun Ibu share wonten ing Google Classroom lan ugi wonten ing WhatsApp group. Engko karo tak buka Google Form-e tak pantau. Saking Google Classroom samangke para siswa klik ingkang LKPD sesorah. Wonten ing mriku isinipun LKPD mandiri wonten materinipun saha ngandhapipun wonten gladene. Lan ingkang pungkasan para siswa damel teks sesorah. Sampun rampung? Sampun Bu. Oke, menawi sampun, Bu Guru arep takon. Saking pasinaon mau, para siswa sampun nyinaoni napa mawon? Antase sesorah, struktur sesorah, pokok-pokok isi sesorah, lan cara nulis sesorah Bu. Nggih. Sampun paham sedaya napa tesih wonten ingkang bingung? Tapi diandharaken malih strukture sesorah niku napa mawon, Mbak Ani? Pembuka, isi, lan panutup. Pembuka, Isi panutup. atur pakurmatan, atur puji syukur. Isi ngandharaken wigatene sesorah.
panutup wonten jujutan. Pangarep-arep atur pangapunten lan salam panutup. Nggih, leres. Lajeng, wau sampun saged madosi pokok-pokok isine sesorah nggih. Wonten pundi panggenanipun, Mbak Ira? Wonten tengah, Bu, bagian isi sesorah. Nggih, pinter. Nalika damel sesorah menapa kemawon ingkang pun ditindakaken? Nentokake skema tujuan, ngumpulake bahan, gawe cengkorongan utawa struktur lan gawe naskah sesorah. Nggih, leres. Pasinaon minggu ngajeng, para siswa menika gladhen maosaken sesorah ingkang sampun dipun damel kala wau. Gandeng wekdalipun sampun cekap, sumangga kita pungkasi pepanggihan dinten menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Atur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.